Dilanjutkan acara yang ke Mauidhah Hasanah yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Haji Imam Syairozi. Dumateng Romo Kiai Haji Imam Syairozi kaula sumanggaaken. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, bapak ibu hadirin hadirat, tokoh-tokoh masyarakat, bapak kepala desa, sedanten kemawon ingkang dipun mulyakaken. Saderenge dalem matur monggo sareng-sareng maos Fatihah nyuwun dumateng Allah. Mugi-mugi kula sampeyan kanca-kanca derek-derek ingkang sakmenika lagi sakit, mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Ingkang lagi susah, mugi-mugi enggal dipun paringi bungah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Astagfirullah ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, monggo sareng-sareng enget dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulunal jannah hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabu. Awakmu iku ora iso mlebu swarga senajan awakmu pengin mlebu swarga, awakmu tetep gak iso mlebu swarga. Senajan wiritamu dawa, tahajud gak telat, poso Senin Kemis, tapi awakmu tetep gak iso mlebu swarga. Hatta tu'minu, kejaba awakmu dadi wong mukmin. Wala tu'minuna hatta tahabu, awakmu durung kenek diarani wong mukmin kejaba awakmu rukun. Kula pindhoni malih niki ketoke gak pati penting, tapi penting kangge kula sampeyan. Kanjeng Nabi dawuh, awakmu ra iso mlebu swarga kejaba awakmu dadi wong mukmin. Awakmu durung kenek diarani wong mukmin kejaba awakmu wis rukun. Dadi sing iso mlebu swarga niku namung wong mukmin. Senajan ahli berjuang ten pundi-pundi, tapi nek durung mukmin gak iso mlebu swarga. Lah, tanda-tandane wong mukmin iku rukun. Wong mukmin iku mesti rukun. Saman ngrungokno ngeten nggih. Nggih. Lah napa wong mukmin kok mesti rukun? Nggih. Wong mukmin iku mboten nate rumangsa diganggu sapa-sapa. Nek ana wong kok rumangsa diganggu sapa-sapa, durung iman. Wong mukmin iku eling dawuhe Allah, wong sak donya kumpul dadi siji, ape nyeneng-nyenengno awakmu ora iso. Kejaba apa sing wis tak tentokno.
Wong sak donya kumpul dadi siji, ape nyusahno awakmu ya ora iso, kejaba apa sing wis tak tentokno. Dadi wong mukmin mboten nate rumangsa diganggu sapa-sapa. Pak, aku sakjane ora seneng gelo. Wong gelo iki ora enak, ati lara. Tapi sampean ya roh kok. Aku dietrek-etrek rino wengi kok. Aku ya gelo. Nggih. Sampean iki umpama wong apik, dietrek-etrek tambah apik. Lenga wangi ku nek dietrek-etrek iku tambah wangi. Mulane wong nek lengonan wangi ku dietrek-etrek sik wangine tambah cetha. Wong niku gak kenek diremehno. Wong iku kaya dhuwit. Dhuwit iku padha sing ndadekno ora padha iku angkane. Nek angkane dawa larang, angkane ndek murah. Dhuwit 100.000 iku larang mergo angkane dawa. Dhuwit 1000 iku murah mergo angkane ndek. Dhuwit 100.000 iku sampean tungkaki bolak-balik ya tetep 100.000. Dhuwit 1000 iku sampean umbul-umbulno ya tetep 1000. Sampean milih ndi, Bu? Dhuwit 100.000 kuyuwan wedhus karo dhuwit 1000 kesemprot lenga wangi. Nun? Ya milih 100.000 pesing ya wis. Gorene tak umbahe diluk. Sampeyan iki nek pancene wong bangir, wong sak kampung ngarani sampean pesek, irunge sampean tetep lho. Nek pancen sampean iki irunge bangir, wong sak kampung ngarani pesek, tetep bangir. Lah kok bingung gatekno omonge wong. Nek sampean iki umpama irunge pesek, wong sak kampung ngarani bangir, irunge sampean tetep pesek. Matur nuwun. Wong kok gak rukun niku mergo atine gelo. Lah apa kok gelo? Rumangsa digelakno. Rumangsa ganggu. Padahal ora ana sing ganggu kula sampeyan. Menungso iku ra iso apa-apa, sing iso namung Allah. Nah nek sampean kok rumangsa diganggu wong, berarti sampean duwe perasaan ana sing iso sak liyane Allah. Padahal saliyane Allah iku ora ana sing iso. Sampeyan kudu duwe keyakinan ngoten, saliyane Allah iku ora ana sing iso. Sing iso namung Allah. La haula wala quwata illa billah. Kula sampeyan pancene rada angel. Asline ra iso, tapi di model kaya iso. Asline ra iso, di model kaya iso, akhire rumangsa iso. Tapi tetep ora iso. Wong kula sampean niku ra iso apa-apa. Turu niku sampean saged tilem. Menungso gak iso, turu iku lho ra iso, nek gak diturukno Allah. Empak turu kok ra iso gampang nang bubuk merem mak turu le. Akeh wong bubuk merem ning ra iso turu. Dadi turu iku ra iso nek Allah sing nurokno. Mulane kula sampeyan nek tangi turu dikon maca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Kula sampeyan niku kaya wong kere ra ndek apa-apa, terus dikongkon ngenggoni omahe wong sugih. Saking suwene njaga omahe wong sugih, akhire dianggap omahe dhewe, padahal asline ra melu duwe omah. Dadi kula sampeyan asli ra iso apa-apa.
Di model kaya iso, akhire rumangsa iso. Nguyuh niku gampang no angel. Angel nek gak Allah sing ngisakno. Ngono nek ra wayahe ngono ku diobat tabitno ya ora iso metu kok. Nggih. Mulane kula sampean nek badhe nguyuh dikon maca alhamdulillahilladzi lho, piye? Sampean gak tau nguyuh gak tau? Nggih. Dadi kula sampean niku ra iso apa-apa, iso iku disakno Allah. Dadi wong mukmin gak tau rumangsa diganggu sapa-sapa. Mulane kula sampean nek badhe salat maca Allahumma lamani alima a'taita. Ya Allah, mboten nenten sing saged nyegah napa sing jenengan paringaken dhateng kula. Nek pancen niku jatah kula mboten enten sing saged nyegah. Wala mu'ti alima manakta. Nek mboten jatah kula mboten enten sing saged maringaken dhateng kula. Sedanten jenengan ya Allah. Wong iku nek sawadar paham, wong iku ora iso apa-apa, ati ki ayem. Man arafan nasa istaroha. Wong iku nek paham menungso enteng. Pak kok sampean ngomong ngono, wong sampean dhewe ya roh, wong iku nek ganggu aku tenanan kok. Ngeten hadirin. Ketok-etok ganggu tapi asline mboten. Urip nang donya iku kaya bakul bak. Sampeyan nate semrat nggih bakul bak sing mlebu-mlebu kampung. Niku bake yak dituwatap-tatapno nggih. Niku ora wong ngamuk gak. Bakule lho pengen wong-wong ngerti nek bake kuat. Nah bakule wis pegel ngomong akhire bake gitu tap-tatapno. Wong-wong malah sadar iya kuat lho ngoten. Kanjeng Nabi ku apik-apike menungso, nah sing ngerti niku Allah. Lah wong dikandhani ra gatekno, akhire Kanjeng Nabi gitu watap-tatapno karo tanggane, karo keluargane, akhire ketok apike. Pancene apik iku ketok apik nek ditatap-tatapno. Wong apik iku ora wong sing ngapiki wong apik. Wong apik iku wong sing ngapiki wong elek. Man ahsana man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Mulane wong apik iki butuh wong elek kanggo praktek begitu watap-tatapno. Bu. Dadi wong ketok apik iku nek bakdo tatapno. Sing natap-natapno sapa? Allah. Mulane Kiai Ibnu Athaillah ngendika, awakmu aja kaya asu diantem krikil. Asu ku nek diantem krikil iku biasane nggodak krikile, gak nggodak sing ngantem. Mergo asu ora ngerti nek krikil mencolot iku ana sing nguncalno. Akhire nggodak krikile. Kula sampean niku nek iso kaya bocah lanang sing guanteng nang pewinter diantem krikil cah wedok ayu. Nang nganteme karo mengsem, kira-kira cah lanang nggodak krikile apa nggodak sing ngantem? Ya diuber. Sesuk ndemek. Mancene dekne ngantemi asline njaluk digodak. Lha apa kok njaluk digodak? Godak iku simbol cinta. Ana wong ketoke nyusano sampeyan niku krikile Allah. Aja godak wonge, godaken Allah. Allah njaluk digodak, fafirru ilallah, godaken Allah. Nah, lapa Allah njaluk digodak? Godak iku simbol cinta. Wong seneng iku mesti godak. Wong seneng iku ra meneng. Wong seneng iku gak ngenteni. Wong seneng mesti polah. Sampeyan seneng dhuwit ngene kadang diwangi nang Surabaya, nang Jakarta, polah wong seneng niku. Ketok senenge. Ora ngrungokno ya wis. Sampeyan
ngrungokno to ngeten nggih. Nggih. Godaken Allah. Kula sampean niku kaya bocah sekolah, lah guru nerangno, nek nerangno tenanan, tapi kula sampean ra ngrungokno. Akhire gurune ambil kebijakan nugel kapure, getugel saithik no, diantemno kula sampeyan, kenek wajah, akhire kita kaget jenggiratan. Nah nek sampean kok bocah pinter, bareng kaget geragapan, langsung madhep nang guru nek cah pinter. Nah nek kula sampean cah bodho diantem krikil kethokan kapur ngoten niku geragapan akhirnya ndiluk-ndiluk ndolek itu gelan kapur. Nek bocah rapin pinter. Bu godaken Allah. Nah, kerikile Allah iku ana sirupa anak, ana sirupa bojo, ana sirupa kanca. Niki sering kula crita, ana wong lanang pengen salat tahajud, nemen pingine tapi ra tahajud, ya mau pengen ngono. Sampai kondo sing wedok, "Dek, aku kok pengen to, Dek, kapan-kapan nang iso tahajud." Jare sing wedok, "Iya, Mas, aku dhewe ya pengen nek. Nah, terus kapan Dek enake?" "Ya kapan-kapan." Dadi yo setel cah loro iku. Keranten pingin nemen ditulungi Allah, akhirnya diweni anak nakal. Diweni anak nakal Joko gede nang nakal, Masya Allah, megel wong tua, dituturi tambah bantah. Akhirnya wong tua bingung, ya Allah, nang anakku kok ngene, wis tak pondokno, wis tak sekolahno, tak tuturi kok tambah bantah. Akhirnya sowan dateng kiai, anakku lo terus pundi, yai kula tuturi kok tambah bantah. Jere kiai, gak apa-apa iku coba, iku anakmu asli to. Nggih yai. Nang awakmu pakne asli. Nggih, wis ora apa-apa, apik. Dungane wong tuwa nang anak kaya dungane nabi. Anak iku aja akeh dituturi nggare pegel ngrungokno, dongakno ae. Dituturi arang-arang dongane sing kerep. Nek bengi tahajud karo bojomu, wis tahajud dereng. Nah tahajud nggih. Akhire saben bengi tahajud. Ya malah kok nglakoni tahajud to. Ora kuat mikir anake, akhire terus tahajud ya genten gugah sak bojone. Kadang selana sing gugah, "Dek, tangi Dek, tahajud." Jare sing wedok, "Iya Mas." Mulet-mulet sing wedok, ora kulino. Jare sing lanang, "Dek, nek mulet aja nemen-nemen mundak ra sida." Kan. Kadang sing wedok sing gugah, "Kak, tangi tahajud." Wis to Dik, le tahajud kok wis. Dilakoni genep setunggal tahun, anake malah apik. Bareng anake apik, wis roh enake tahajud, tahajude ge terusno. Mergo wis roh enake tahajud, tibake pengen tahajud lho, diobrak-obrak Al-Qur'an ra gatekno, diobrak-obrak hadis ra gatekno, diobrak-obrak kiai ra gatekno, jodone diobrak-obrak anake dhewe. Mulane ana wong poso Senin Kamis yo gara-garane ndek anak nakal. Lak wonten to konten niku. Berarti anak nakal obrak-obrak bapak ibuke poso Senin Kamis. Kula niku gadah kanca sugih, gadah apa pengusaha dagang ngoten niku. Terus dijak kancane nyambut gawe barang antik. Barang antik ku ngerti maksudnya barang antik. Kaya akeh keris ngoten niku lho. Lah niku kan nek delok omongane kan batine alalah sak 10M, 50M barang ngoten niku. Akhire kanca kula niku kepencut nderek nyambut gawe barang antik niku. Kesengsem batine kok akeh. Sampai penggaweane bendina ditinggal. Dekne sibuk ngurusi barang antik. Terus melarat, omah didol, sawah didol. Entek dunyane.
Bareng entek dekne wis reso obah sadar, ya Allah, aku kok nyambut gawe barang antik. Saiki aku dhewe dadi wong antik. Ora ndek apa-apa, akhire sowan dhateng Kiai. Yai, kula sakniki melarat, Yai. Kula pengen rezeki balik kados yen, gak apa-apa, coba nek badhe asar ae nang maca surat Waqiah ping 7 engko rezekimu balik. Ditelateni Bu, badhe asar maca Waqiah ping 7. Genep setahun. Alhamdulillah. Isek melarat. Dolan malih dateng Kiai setunggale. Lah Kiai sing nomor 2 iku rada iso ndukun. Yai kula sampun maca surat Waqiah ping 7, Yai. Setahun tasik melarat dos pundi? Wah, iki jelas iki. Ana sing mbuntoni rezekimu iki. Digarap ae, macakno Yasin. Iso karo maghrib, iso pisan, bantu maghrib pisan. Engko jebol, tak bantu teko omah. Telatene badhe subuh Yasin, badhe maghrib Yasin. Genep setahun. Isek melarat. Sowan malih dateng Kiai malih nomor 3. Nah, Kiai nomor 3 iku rada ngawur. Yai kula maca Waqiah ping 7 tasik melarat, maca Yasin sesore tasik melarat. Jare Kiai nomor 3, aja milih-milih surat, waca kabeh. Engko siji loro ana sing grenjel mosok blas. Waca kabeh. Bar subuh sak juz, bar duhur sak juz, bar asar sak juz, bar maghrib sak juz, bar isya sak juz. Waca terus. Engko sak minggu awak khatam pisan ditelateni. Setahun sak minggu khatam. Setahun isek melarat. Deknane iku dolan teng nggen kula niku guyang-guyu. Kondo, alhamdulillah Gus, aku gak nyono. Aku saiki wis apal Al-Qur'an. Apal Al-Qur'an. Ora niat ngapalno dadi apal. Saking seringe maca. Ya isek melarat, tapi wis gak susah, wis ra mikir melarate dene wis menikmati oleh apal Al-Qur'an. Tibake kanca sing ngejak nyambut gawe barang antik iku kerikil ya Allah, obrak-obrak dekne sing gak apal dadi apal. Mungkin cilikane pengen apal Quran nara digatekno, akhire terus keturutan iku. Dadi mboten enten sing ganggu kula sampean. Iki ana crita malih. Siji dina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana apa Kanjeng Nabi niku kok bujeng. Sampeyan ngerti nggih bujeng niku? Apa bujeng? Guyu. Kanjeng Nabi ku guyu, ora ana apa Kanjeng Nabi guyu dhewe. Sahabat yo kaget ora kulino. Ora kulino ngono. Akhire matur Kanjeng Nabi, wonten napa jenengan kok bujeng? Aku kudu guyu. Lagi wonten napa? Malaikat Jibril rene cerita. Aku ngrungokno ceritane kok kudu guyu. Lagi cerita napa? Ana wong Islam perang karo wong kafir. Wong Islam dipateni wong kafir. Ana wong Islam perang dipateni arane mati napa? Mati syahid. Dipateni wong kafir wong Islam mati, dadi mati syahid. Lah ruh utawa nyawane wong mati syahid iku pindah no alam barzah niku diadakno upacara selamat datang, penghormatan. Nah sing nderek upacara iku ruhe para nabi, ruhe para rasul. Baris menghormat kedatangan ruhe wong mati syahid. Bareng wong sing mati syahid iku semerap nek ditapak karo para nabi, para rasul, kaget nangis. Ya Allah, kula kok mulyane ngeten ya Allah. Gara-garane kula mati syahid,
Kula matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Kula seneng ya Allah. Cuma seneng kula dereng sempurna ya Allah. Nek dereng panggih tiyang kafir sing mejahi kula. Kula kepengin ngomong matur nuwun mawon ya Allah. Faham cerita ngene? Faham? Dadi wong mati syahid itu saking enake dadi wong mati syahid sampai nangis seneng tapi dekne durung ayem nek durung petuk wong kafir sing mateni dekne pengen ngomong matur nuwun dituruti Allah Bu wong kafir sing mateni ku dibuka atine dadi wong Islam bareng dadi wong Islam dipateni karo Allah akhirnya mati wong Islam petuk no alam barzah rakut-rakutan dek tak anteni kegeknane dek aku saiki mulya dek mati syahid ya mulai mok pateni geknane ko aku saiki seneng matur nuwun lho dek jere wong kafir sing mlebu Islam aku ya matur nuwun Mas nah sampean aku kandhani malaikat aku mlebu Islam jere dongane sampean matur nuwun padha-padha. Dadi ora ana sing gelakno kula sampeyan. Bu. Wong lanang kok sabar ndek bojo cerewet. Wong lanang iku lho ora lapo-lapo wong biasa iku oleh ganjaran kaya ganjarane Nabi. Berarti wong wedok cerewet iku ngangkat derajate wong lanang biasa malih kaya Nabi. Wong lanang nek nguwerti seneng ndek bojo cerewet. Ya dingoni. Arah-arasan atus ya didusi. Lha iku sing ngangkat derajat. Wong wedok kok iso sabar menghadapi kekurangane wong lanang. Wong wedok kok sabar ora ngamuk, ora ngersula senajan sing lanang akeh kekurangane. Wong wedok niku oleh ganjaran kaya ganjarane Dewi Asia. Sing kapundhute iku dipenteng nok lapangan diberki watu sampai pecah. Lara napa mboten diberki watu? Ya nemen no. Nah nek sampean kok gelem sabar menghadapi wong lanang, walah wis kaya Dewi Asia, ora usah diberki watu. Paling ya liyane watu ngono. Bu, paham tak pengen? Wes kalau tambah sekedhik. Iki ana wong telu Bu. Wong telu iku njewengkelno ati, tapi asline nyuwenengno nek paham. Wong telu iku ketoke jengkelno, pancen yo jengkelno, tapi asline nyenengno. Sapa wong telu iku? Siji wong medhit. Rata-rata wong ora patek seneng karo wong medhit, nggih. Nggih. Nomor loro wong gondokan. Cara kene arane apa gondokan? Mutungan iki lho, muring-muringan iki lho. Nggih. Nomor telu wong zalim, wong sing ngani ngoyo, wong sing jengkelno, ngetoki, ngapusi, ngoten niku lho. Nggih, tukang ngrasani barang niku zalim. Niku jengkelno tapi asline nyenengno. Lho kok iso? Ayo eling dawuhipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalathun man kunna fihi hasabahallahu hisaban yasira wa adkhalahul jannah. Ana telung perkara sapa wonge sing iso nglakoni telung perkara wong iku oleh hadiah loro kanggone Allah. Ya apa? Siji dihisab terus disepuro. Disepuro kalih Allah. Pengen apa mboten disepuro? Nomor loro wa adkhalahul jannah dilebokno swarga. Wis disepuro terus dilebokno swarga.
Dilebokno swarga nara di sepuro ya ora seneng. Isin. Iki di sepuro dilebokno swarga. Sapa iku? Wong sing iso nglakoni 3 perkara. Apa? Tu'ti man haramaka. Awakmu ngelomani wong medhit. Ngelomani wong medhit. Berarti kula sampean butuh wong medhit kanggo praktek. Pak, aku sakjane karo medhit ora jengkel, biasa ora mikir medhit-medhite kono dhewe. Sing tak jengkeli ya tanggoku. Nah mau medhit aku gak seneng di tangga medhit. Le, sampean di tangga medhit seneng. Sampean gak usah ndolek wong medhit ado-ado. Tanggamu wis ana sing medhit kenek dienggo praktek. Ngelomani wong loman iku biasa, ngelomani wong medhit luar biasa. Lah barang sing larang regane iku barang sing luar biasa. Sing dirawati, disimpen iku barang sing luar biasa. Nah sing dikeleler-kelerno, ditaki wong ya wis, dibuak wong ya wis, kepanasan kudanan ya wis iku biasane barang sing biasa. Ngelomani wong loman biasa, ngelomani wong medhit luar biasa. Sampean kok isone mok ngelomani wong loman berarti sampean kelase wong biasa. Nah nek sampean kok sampai iso ngelomani wong medhit berarti sampean wis istimewa. Ngelomani wong loman iku berarti sik perhitungan. Lapo wong iku muni dhuwit. Nah dekne yo ngene aku dhuwit kok sik perhitungan. Ngelomani wong medhit iku berarti wis ora perhitungan. Tak pindhone neh. Ngelomani wong loman iku isih perhitungan. Ngelomani wong medhit ora perhitungan. Lah, sapa wonge sing nglakoni apik kok gak perhitungan, iku Allah ning ganjar ya ora perhitungan. Ya diblak-blekno ae. Paham ngeten iki? Ana wong nglakoni apik kok ora nganggo perhitungan. Allah ning ganjar ya ora perhitungan. Malaikat dalem wong iku nek dilebokno swarga niku Gusti urusane tasik kathah nek dilebokno niku enggak lah dilebokno dekne iki nek apik ra perhitungan apa awakmu kok apik perhitungan lebokno mosok aku apik kalah apik karo wong iku lebokno ora perhitungan mergo dekne dhewe ya ora perhitungan. Bu aku takon sampean seneng ndi ngelomani wong loman karo ngelomani wong medhit? Seneng ndi ngelomani wong medhit karo ngelomani wong loman? Loman ya ora apa-apa. Sampeyan ngelomani wong loman siji oleh ganjaran mergo loman iku perintahe Allah. Nomor loro, sampean nglomani wong loman iku donyane sampean biasane dibalikno. Mergo wong loman iku nek diparingi cepet balik. Dadi enak oleh ganjaran duwe utuh. Ya enak ra bondo. Wis oleh ganjaran duwe balik. Seneng sampean kok seneng ngono ya apik. Nomor loro ngelomani wong medhit. Ngelomani wong medhit siji oleh ganjaran mergo loman perintahe Allah. Nomor loro ngelomani wong medhit iku ora balik. Nggih. Ya ora ngarah balik cah iku kok neresep kok. Neresep modele. Jadi masalah medhit ya, ngelomani wong medhit oleh ganjaran, mergo loman perintah Allah. Ngelomani wong medhit donya ora balik. Nek sampeyan sedekah kok ora dibalikno, engko Allah sing balikno, mergo sing ngongkon loman iku Allah. Sedekah kok dibalikno, nek wong ora balikno engko aku sing balikno.
Lah balikane wong karo balikane Allah, akeh balikane Allah. Mergo wong niku beda karo Allah. Allah iku sugih, loman, ilingan. Nah wong iku ra duwe kathik kurang. Nggih. Biasane wong iku diweni gula 10 kilo, balik ya 10 kilo, kadang gripes dadi 9. Lho, Dek, genane 10 kok saiki 9. Lha yo regane gula seje, saiki larang. Oh, regane beda kok jumlahe padha. Tapi nek Allah mboten. Allah niku sampean sedekah sak kilo iso balik sak kintal. Allah iku ngoten. Contoh ya. Allah iku sampean titipi jagung sithik lho. Nek sawah, nah sampean lebokno jagung sithik nek sawah titipno Allah. Engko Allah nek balekno atusan. Kathik komplit, ana janggele, ana kobote nggih, ana tebone, ana rambute, kathik kriting. Nggih. Ngono modele Allah. Kula niku nggih angen-angen. Allah gawe jagung lho kathik weni rambut terus kriting. Padahal wong-wong ra patek ra ono sing seneng mangan rambute jagung. Lah Allah kok gawe tibake ku manfaate gedhe, Bu. Rambute jagung sing kriting iku jamu kanggo kesehatan. Saman sampun ngerti khasiate. Nggih, kapan-kapan ken kula sanjangi. Non? Sakniki mawon. Nggih. Niku kanggo weteng lara. Jadi contoh-contoh sing paling gampang kan nek sampean coba langsung. Nek sampean nedha godhokan jagung, kok wetenge sampean sebah. Nggih. Mangan godhokan jagung kok wetenge sampean sebah. Niku biasane sampean ning godhog, rambute gak katut kegodhog. Nek rambute jagung kok sampean katut nang godhog, insyaallah mboten sebah, mboten kembung. Ana wong kok nguyuh rada angel niku digodhogno rambute jagung. Kathah manfaate mlane Allah sik gawe ya kapan-kapan nak gawe neh. Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nek sedekah niku titip nang anak buahe ngutus, "Cung, iki nak wong iku, Cung ya, aja kandha nek kanggonku." Lho, wonten napa, Bu? Wis ta aja kandha. Lah nggih, wonten napa? Lha aja kandha. Aku wedi ngene awakmu kandha iki kanggonku, aku khawatir engko nanti balekno. Aku seneng wonge ra iso balekno. Nek wonge ra iso balekno, engko Allah sing balekno. Aku seneng dibalekno Allah katimbang wong sing balekno. Paham ngeten iki? Aku takon nang sampean, ana tangga duwe gawe, sampean nyumbang gula 20 kilo. Terus siji dina sampean duwe gawe, tanggane sampean kok meneng ora ngeteri gula ngono, sampean mikir napa mboten? Ngono. Ngono ya dadine ya. Sampeyan niku asline ngutangi apa maringi? Nah nek ngutangi kandha. Nek ngutangi iku kandha, aja meneng ae. Lah niki kula sampean nek seneng karo Kanjeng Nabi, ayo seneng nglomani wong
medhi. Iki sunahe Kanjeng Nabi ngelomani wong. Nomor loro eling ta Bu? Sunahe Kanjeng Nabi nomor 1 apa Bu? Napa sih? Ngelomani wong medhit. Nomor loro watasilu mangkata aka awakmu ngonconi wong nyatru. Ngonconi satru, ngonconi mungsuh. Ngonconi wong sing ngonconi niku biasa. Ngonconi wong nyatru luar biasa. Nen nggih pancene angel wae iku totoane iku di sepuro dosane terus dilebokno swarga nek iso nglakoni hadiah gedhe ngonconi wong nyatru. Kula sampean niku nek iso aja namung pinter ngonconi wong sing ngonconi. Kula sampean niku nek isone namung ngonconi wong sing ngonconi niku bahaya. Bahayane napa? Engko nek kanca-kancane sampean do mati, sampean malah ra duwe kanca. Ya susah lah apa to lek kok ketok susah. Kancaku entek dhek mati kabeh. Nah akeh wong tapi dudu kanca, sumpek aku tambahan. Nah kula sampean niku dipesen Kanjeng Nabi dikongkon pinter dolek kanca, kancamu 1000 anggepen siji. Isih kurang dolek kanca sakake-akehe. Kanjeng Nabi ki wong apik ngijeni. Tapi gak suwe Kanjeng Nabi kancane akeh sebab Kanjeng Nabi ku iso ngonconi wong ngonconi, iso ngonconi wong nyatru sehingga Kanjeng Nabi gak tahu kentekan kanca. Kanca niku penting lho yu. Nggih. Sampai ana wong takoni le, "Dik, nah awakmu genane jere dolan rono, ape omah-omah kono kok balik rene?" "Ah, aku kerasan nduk kene kok. Nduk kene akeh kanca, nduk kono ra duwe kanca." Lho, kanca niku penting, nggih mboten? Lha sampean kok wani nok Jakarta dhewe, lapor ra wani, nok Jakarta kancaku akeh. Kanca niku nyenengno, mulane kula sampean iso pinter dolek kanca. Apa meneh sampean iki wong apik. Wong apik ku butuh kanca. Engko ya pengajian ngene iki lho. Nah rano sampean aku ijen ya isin. Ya saru terus mulih kluyur-kluyur saru. Bu. Uluk salam niki gak gedhe ganjarane nggih. Ngono kak ya nek petuk wong nggih. Nah nek rano wong gak nggih bingung sampean. Mengsem jere sedekah. Ngene kudu petuk wong kok. Ora ana wong nang plengah-plengeh yo. Nyusahno wong kok. Mertua yo bingung, ya Allah mantuku kok ngene. Engko nang asline ngene aku ora ngerti. Ndak ana wong lho, ora kabeh wong sing kenek dijak mengsem. Wong sing kenek dijak mengsem iku wong sing atine apik, wong nek atine elek, iku kadang-kadang salah paham. Diengsemi kadang ngamuk, jere diingis-ingis. Wonten tiyang niku dijak mengsem ngamuk, lha apa ngenyek ingis-ingis tak saduki ngono. Nggih mboten? Nggih. Mulane ayo ngonconi wong wong nyatru. Bu. Kula sampean niku nek iso ngonconi wong nyatru, sampean urip ya pantes, mati ya pantes. Nggih. Ana wong sing pantes mati ku nang wong-wong do rumangsa kelangan.
do brabak, do nangis rumangsa kelangan. Ngetutno iku sing ngetutno iku ndiluk nang nangis kabeh brabak rumangsa kelangan. Mergo kabeh koncone. Ana wong ngetutno wong mati ku nembek mringis ngono ku ana. Mergo sing mati ora koncone. Wonten mboten? Ana ngono. Tangga tapi ora kanca. Mringis kok. Kathik bojone wayu. Tambah mringis wis mati wonge. Kene apa ya mbah aku ora ero paling ya kualat apa ngono. Dadi wong nek kancane akeh iku urip ya pantes, mati ya pantes. Wong iku nek gak duwe kanca, urip ya saru, mati ya saru. Ana wong iku narande kanca, ana tamu takok, awakmu gak kenal karo wong sing namine niki mboten nek lho jere omahe kene. Duka gak mboten kenal. Tibake tangga, nah pancene dhek ora kenal tangga. Tanggane ya ora ngerti. Saru urip ya saru, mati ya saru. Terakhir nomor 1 sunai Kanjeng Nabi napa? Nglomani wong medhit. Nomor 2 ngonconi wong nyatru. Nomor 3 wa ta'fu amman dolamaka, awakmu nyepura wong sing ngani ngoyo. Nyepura wong sing ngani ngoyo. Bapak Ibu, kula sampeyan nek digelakno wong sing gelakno niku namine zalim, sing digelakno namine madlum. Sama umpama dirasani wong, dilokno wong, ngono ku sing ngalok namine zalim, nah sampean sing dilokno namine madlum. Sampean digetoki wong. Digetoki wong, sing getoki namine zalim, sampean sing digetoki namine madlum. Lah digelakno ngoten niku gak mboten enak nggih. Nggih mau digelakno iku ora enak. Mulane Allah paring hadiah arem-arem nang wong sing digelakno. Napa hadiah wong sing digelakno? Du'aul madlum mustajabun walau fasiqon. Dungane wong sing dingani ngoyo iku mandi senajan wong nakal. Ana wong nakal Bu, sembayang ra tau, poso ra tau. Aduh semoh nek gak kodanan. Lah ngono kok digelakno iku nek ndonga mandi. Akeh wong pengen dungane mandi sampai diwangi ramangan sego. Mangan kembang. Ono sampai untune ku sililiten kembang. Ana wong saking pengen dungane mandi ku sampai nang Mekah umroh pengen dungane mandi. Ana wong pengen dungane mandi ku sampai saben bengi tahajud jam 12 sampai subuh pengen dungane mandi. Iki ana donga mandi tanpa syarat. Ora kudu wong apik, wong nakal ya kenek. Sing penting pas digelakno. Sampeyan kok digelakno nek ndonga mandi. Bu. Sampeyan pas digelakno wong lho, Bu. Nang ngono ndonga ya Allah, kula gelo ya Allah, donga kula mandi ya Allah. Nah pengen napa ngono dituruti Allah. Nah ditulis cekak lali kula pengen niku lho Gusti mboten kathah namung 7 sampun kula tulis. Niki mandi Gusti nggih. Mesti mandi. Saman mamang tambah dosa.
Mergo iku wis dinas. Iki ra wong Islam, wong kafir lho nang digelakno nek ndonga mandi. Mulane sampean iku nek digelakno wong nang ndonga. Kiai Abu Musa Al-Asy'ari iku nek digelakno wong, malah wonge diteri jajan no, ucapan terima kasih mergo ngiwangi mandekno donga. Nabi-nabi ku dungane mandi. Nggih pancene nabi-nabi ku bendina digelakno wong. Ya mandi, ya tambah digelakno ya tambah mandi. Bu. Cuma sewayang wong gelo iku biasane ra gelem donga, gremeng. Sampai lali dungane. Lho Pak, jere gelo iku ra oleh. Lah iku kok ngono koyoke oleh. Le, gelo niku angsal, tapi mboten asalami. Notok 3 dina. Nek ana wong kok gelo sampai punjul 3 dina, mati, mlebu neraka. Dadi gelo iku aja suwe-suwe Bu ya, 3 dina nang dilereni. Aja gedawak-dawakno. Nanti sepuro sing wis ya wis, barang elek iku aja disimpen. Nyimpen barang elek iku eman adae. Wong tletong kok diadahi tremos. Eman atimu iku isen ana dzikir, aja diseni elek. Eman atimu ora ngrungokno ya wis. Bu. Ana wong digelo karo wong liya dijaluki sepura. Nara gelem nyepura to Bu. Mati. Gelo nang digawa sampai mati. Ya Allah, sakno wong iku. Ngono ku umpama ditahlili ya kenek, tapi ra tembus. Mergo dekne wis dicap ra oleh pangapurane Allah. Mergo Allah janji, Allah gak nyepura wong sing gak gelem nyepura wong. Dadi ditahlili ya kirim yan, tutuk nggone mendal, tak balikne. Ditahliline tak balikne, mendal, buntu. Nah sing tahlilan ya oleh ganjaran, tapi sing ditahlili ra oleh apa-apa. Mergo dekne mati sik nggawa gelo. Pangapurane Allah kaya udan deres gembrojok rina wengi. Allah iku nyepuronan. Nang ati iku kaya timba. Timba iku nek nglumah gampang kedoman banyu. Timba iku nek mengkurep sak deres-derese udan ra kedoman banyu. Banjir lho Bu nek mengkurep iku ra kedoman banyu. Wong nek purikan niku atine mengkurep. Bu. Sampeyan tingali cah cilik nek purek mengkurep, nggih. Nggih, mergo ngetutno atine. Wong wedoke kadang tiron cah cilik kok. Nek purek terus mengkurep ngono. Nang wangel cutik-cutikane.